ki ngom iki. Peh jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ya ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki video ki lho, sik ta. Apa ya dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayah kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayah kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur lakang. Omong-omongan tidak. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune ada. Ya apik terus. Nah lemak nih. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus. Cium dulu. Aku nih jane pengen ngono wimong aku. Terus bahas apa? Di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas? Di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mamse ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus mangane teko teng. Nah, terus. Kuwi makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mike cilik. Iki Pakne makme. Oh iya Bune. Heeh. Iki piye to jane yo ngalah. Wah. Didulang no, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi.
Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya ampun Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Wes, wayange ya wes. Bentak cetok mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, bareng dicat centang loro jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wes peserta festival selesai. Wes, kare ngenteni pengumuman. Wes. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo Pak Eko. Iya. Sepotane gundul-gundul pacul. Oh ya. Pak Eko gundul-gundul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk. Monggo Pak Eko. Bundi Pak Eko. Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Oke, siap. Musik ya Ki. Dan ini Dek mic-mu. Oh iya, iki Mas mic-mu.
Wilujeng dalu selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan nugabung Karna kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimit cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh kang padha nyatake. Yen kene murupake semangate. Yen ta banyu ngekulake patriote. Asik-asik. Asta Brata Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kang ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen Astagfirullah Rabbana
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendhoni swasana kang kenceng nggih, Yung. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Nduk. Iya. Muka tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih Yung, heeh. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepundhen lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih Yung, heeh. Iya. Dene taun iki, heeh. Awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Penonton kebak wiwit sore. Heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepundhen lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, Yung, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepundhen Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nuni nggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nuni nggih Bapak Eko, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating Desa Ngadipura, Ketua Panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya nggih ya. Uga ora lali ngunjuke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, Nok. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathuke, aja dicampurke, mengko ndak warsuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathuke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura geruduk ning sawah.
ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma Kinarya Japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma Kinarya Japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura, nga ya apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya, kuwi nga ya. Bajute disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun ghafur. Wah iya, Ngadi wis Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya, Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing Bersih Desa tahun iki, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya Mak, iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat Kang Sarto Dalang Akbar sing disusun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggondo brataning kautaman disingkat Astabrata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbak menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya, mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancepne wayang ngene. Kuwi kok bar iso dikritisi. Oh, nandualang nancep nang wayang deglak kaya ngono. Oh, sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Iya, mereka warga kene nek seneng Gatotkaca iki Prada Mas asli. Mang Juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Ya, iya luar biasa. Pasugatan Banyu Mili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya, kamangka lagi sepisan jiki, sugu gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Petitik pasugatan wiwit sore Banyu Mili ya, Mak. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyu Mili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah aku akhirnya nggawa HP, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk?
Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandhek kok, Nduk, dongaku banyu mili ngono. Muga-muga sakrampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing